Alhamdulillahirabbil alamin, syukuran bareng, ngopi bareng, udut bareng, kental crita babagan ilmu urip. Muga-muga lelaku kanthi rasa bisa nyumrambahi barokah ing dalem samudayanipun. Bejo donya bejo akhirat, mulya donya mulya akhirat. Pun paringana slamet ing dalem donyane lan slamet ing dalem akhirate. Sumangga para pamirsa pun pidhangetaken. Matur nembah nuwun. Biyen nggih, poso-poso nggih, udan-udan setengah telu digi mriki nggih. Poso taun biyen to. Dalane lah masyaallah luyune ra memper dilalah ora kampas tempe ora. Iya. Ora makan batris. Bandul terus nelep untung ora nyegur luangan. Digawe iki dalan sing saka terasan nika sing elek nika. Kali Mas nggih. Tekan esuk kandahan salat subuh bareng nggih. Malah, "Mbah kula nderek subuhan." "Monggo kula melah remen jenengan nderek subuhan." Ya niku nggih. Yang pertama karo Mas Aji. Dari yo suwe nek pengin dolan temen iki Batris. Nah, kula mon nggih ngono tadi sing tenan kok kula pengen dengan kuwi. Kuwi iso ngepi dhewe kok meteng rokok. Jadi ngopi dhewe. Nek terus jurae nek jampas solo kok Batris, Mbah. Nggih, Pak. Lawuh jenengan sepuh, Mbah. Pinarak temriki mawon. Wong kula sing iso mancal sepur karo Mbah Tris. Kapan ana kula selokan mriki. Oh iya kula nggih buat nyopo nek dugi mriki. Tapi ditangleti kapan arep nambah pur. Engko sore tekan bapur. Alhamdulillah siang pun dugi mriki lho, Pak. Ha iya. Pun mati. Engko iki kudu tekan bapur. Lho. Keturutan. Sambil udut niki sedulur. Mbah Blangkon lagi silaturahmi wonten Mbah Pur. Suwe mboten sowan sepuh karo Mbah Tris. Alhamdulillah saged kepanggihan kali Bapur. Alhamdulillah menaike dadi wis mireng 5 wektune wis dilakoni. Rina dereng nggih Bapur. Nggih, alhamdulillah sedaya saking Bapak kon kami kaping kali Mbak Diri. Alhamdulillah mugi kula taun ingkang badhe kalampah menawi dinten menika nyuwun pangestu nyuwun donganipun Bapur mangke napa ingkang kula rencanaken sedya panyuwun kula terhadap Mbah Sarwo Masjid mugi saged kasembadan insyaallah mugi paring pengayuman kawrujugan lantaran saking Mbah Sarwo kali Mbah Dris. Amin. Iki menapa ingkang kula rencanaken ingkang saged kula lampahi mugi-mugi saking dikani Mbah Blangkon kula lampahi. Amin, kula lampahi. Nggih, Blangkon, Mbah Dris, kula dinten nika kaliyan dinten psikologi nggih tanggal 11 nggih Oktober 2020 langkung nggih mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi kula nyuwun berkah barokahipun nyuwun idi pangipun dhateng Mbah Blangkon saha Mbah Dris dinten menika mugi-mugi kasen dinten 7 pekanan Kangsar kalih wonten psikologi wonten ing dinten saat siang jam sekawan kirang 8. Mugi-mugi saged kesemake menapa ingkang kula lampahi saged lancar sanging dikani amin. Sanget-sanget kula estokaken sanget-sanget badhe kula lampahi kapan wedalipun mugi-mugi saged kalampah. Amin. Ingkang sae nggih. Taun ingkang badhe kalampah mugi paring pitados lestari brujeng boten wonten lirik ing sambikala dinten menika dumugi sak laminipun. Amin. Nggih. Nyuwun berkah, nyuwun pangestu sanging nyuwun Mbah Blangkon saha Mbah Dris. Mugi-mugi ing semangke tadosa
wonten tembung kangge kula warga saged dipunparingi sehat bakal waras saklaminipun. Min. Mati pamit. Niku wong kula niku nek silaturahmi niku pertama niku mung sak derma demen. Nggih. Sak derma demen. Saya tidak memandang aliran kepercayaan, Nggih. tapi karena kula tresno, kula peduli Nggih. kali sedulur-sedulur sepah. Nggih. Lah kula mung sak derma saged nggih nderek matur bahasa kasarane ngilingke. Nyatane wong urip niku nggih badhe ngalami Nggih. anane urip saka pangeran mangke sak wanci-wanci ora ngerti niku saka detik, ora ngerti saka menit, ora ngerti saka jam, ora ngerti saka wektu, ora ngerti saka dina, ora ngerti saka pasaran, iku mati ora gubris. Wayahe mati, ya mati. Bila persiapkan sedini mungkin nalikane awake dhewe niku nek wis mulai latihan keperek kali Gusti Allah fafiru ilallah insyaallah boleh hidayah. Alhamdulillah. Sampun kaparingan rahmat hidayah inaipun dening Allah. Amin, Kang amin. sampun kaparingi dhateng kula sehingga sampai kedulur tebih saking Banjarnegara sampun dibimbing menika ketemu Mbah Pur alhamdulillah. Sedaya sampun pikantuk hidayah rahmatipun saking Allah. Saged pinanggih dinten kanthi pinangan yang betul saya tujeng sehingga sampun pinanggih saestu kaliyan Mbah Pur. Mbah lakon kaliyan Mbah Tri. Yang wong kula sing dadi wong nom nek ana kladuk kurang tata, basa kurang krama kali jenengan ya nyuwun sing gedhe pangapuran. Niat kula niku nggih rasa katresnan sing jan luar biasa. Kami kula piyambak yen ning wong awam menawi merati pakuwanta, Mbah Plongkon karo Mbah Tri tentu mboten lepas saking kesalahan dan kesalahan pramila saking menika mbok duwe Pak Pur wonten lintas atur sapa kirang sopan lan santunipun kirang sita nggih baikipun panjenengan paring sih pangapura. Nggih. Jalan banjir niki sami-sami. Nang ngendikane abahe kan Nggih. dasare urip kan werna 3. Nggih. Sing duwe urip Gusti Allah. Allah. Sing ngurip-nguripi wong tuwa loro. Nggih. Sing nuduhke dalane urip rasul lan guru-gurune. Lah menungso niku kedandune teken. Lah teken iki sing ana sanad ngilmune ben awake dhewe lek dedonga nalikane dhewe donga urung munggah aring Gusti Allah niku barokah saka guru, munggah guru niku iso wusul tekan Gusti Allah. Niku penake awake dhewe kaya niku. Lah kula duweni guru sing wonten Magelang Al-Mahkura Simbah Ki Munir Abdullah. Beliau anggadhahi pondok pesantren Salaf asrama pelajar Islam wonten Tegar Randu, Tegarjo Magelang. Al-Mahkura Simbah Ki Munir Abdullah ugi termasuk Pak Deni kula. Lah Al-Mahkura Simbah Ki Munir Abdullah anggadhahi guru Al-Mahkura Simbah Ki Khudori. Al-Mahkura Simbah Ki Khudori anggadhahi guru Al-Mahkura Simbah Ki Dalhar Watu Cokot sak pembuka. Nggih, lah guru ingkang maujud nggih gurune Mbah Tris kula padha nggih abahe. Nggih to? Lah kula jenengan sami niku sinau ngangsu kawruh sepuh kalih abahe babagan laku babagan rasa. Ningkatake ilmu laku lan ilmu rasa. Lah saka sanad keilmuan sing kaya niku nek awake dhewe niku mboten mampu, lak mangke dibantu kalih guru. Lah kata-kata niku tiyang atau manungsa niku ninggal guru golek guru. Itu karo guru sing siji kok ora cocok karena ora pas karo karepe njur golek guru liya. Lan iku mangke sing jenenge kapitunan rugi. Nek kula mboten. Kula niku duwe guru Al-Mahkura Simbah Ki Munir Abdullah. Sampun sumare wonten Mekah. Nah, kula khidmah kalih Bapak guru nggih liwat tawasul. Khidmah kalih Rama Byung lewat tawasul. Khidmah kalih Simbah lewat tawasul. Khidmah kalih Canggah kalih Buyut lewat tawasul. Munggah Canggah lewat tawasul. Lah, khidmah kalih Bapak guru ingkang tasih maujud kan genah sowan mriko diparingi pangendikan ya sungkem uli barokah
ya ditambahi nggih niku pemaparan ilmu-ilmu sepuh. Nggih. Lah niku kan seneng kaya niku. Dadi guru sing asli aja mbok ditinggal ya tapi nambahi guru. Ning kata-katae duwe guru kok ora cocok ditinggal Nggih. golek guru anyar maneh. Nggih. Lah makin nek golek guru anyar maneh kok ora cocok ditinggal golek guru anyar maneh. Sing jenenge guru niku ya jeneng manungsa. Nggih enten tingkat kelemahan. Manungsa niku tingkate lali kali tingkate salah. Niku manungsa. Pundi mon ora patrape niku kiai, ora patrape niku dalang, ora patrape niku tukang ular-ular. Sak piturute jejering manungsa niku kaya niku. Mila walaupun niku guru kok ana tingkat kelemahan, nggih ampun dipirsani saka tingkat kelemahane. Tapi dipirsani saka tingkat kelebihane. Niku kelemahan saniki nek kita ora cocok, sing didelok niku eleke ditinggal. Akhirnya golek gurunya anyar meneh. Nanti berturut-turut mlakune urip kaya niku. Pindah guru, pindah guru, pindah guru. Lho, kakean guru niku mumet, Mbah. Sakniki nyun sewu. Ana masalah duwe guru 5. Yur maring guru siji oleh ana apa kawruh utawa solusi kaya niki. Guru kedua solusine beda. Guru ketiga solusine beda. Guru 4 solusine beda. Guru kelima 5 guru kok beda kabeh. Sing arep nglakoni kan bingung. Mila nek golek guru kok aja akeh-akeh. Ning sowana kiai sing akeh men oleh barokah. Guru niku cukup siji. Lamun guru siji kok wis sumare ya nambahi guru meneh men dhewe iso ketemu wujud bil wujud. Niku iso tambah barokah. Dhewe niku nyuwun karo pengiran dereng dugi merga saka sifat angkara murka iri hasud lan drengki. Gitu merga dhewe lek ngibadah ya hurung kinawruan munggah. Nggih. Nanging anggenipun kula jenengan sami salat kan sing penting gugurake kewajiban salat. Wong kadar mung 2 menit 3 menit munggah paling suwi 5 menit. Yusra niku mung ping 5. Lu jamane Kanjeng Nabi niku oleh wayu saka 50 medun 45 medun 40 medun 35 medun 30 medun 20 medun 20 medun 15 medun 10 medun 5. Niku suatu rusuh atau keringanan yang luar biasa. Nek cara dening ibadah sepi kok mung 5 menit, berarti kan 5 ping 5 mung 20 menit. Lah sejam niku pinten? 50 60 menit. Sejam niku 60 menit, Wah. Lah nek dhewe kok mboten menyempatkan waktu ginawe ibadah sing sujud syukur lahiriah karo pengiran saka aran salat niku walaupun mung 2 menit, kapan nek mboten dipeksa. Kan kaya niku. Ibadah sing jenenge salat niku langsung oleh rahmate Gusti Allah. Oleh hidayah saka pangeran, hubungan langsung karo Gusti Allah. Kan kaya niku mon. Kula nggih dereng bisa bener salate. Nanging kula nek iso nyuwun sewu ngilingke sepadha-padha konjo sedhi elingke niku alhamdulillah bisa nglakoni kula nu alhamdulillah banget. Kabeh niku kula serahke kalih sing Gusti Allah. Panjenengan nek mboten pikantuk hidayah saking pangeran ora bakalan sing kaya niki. Niki hidayah yang luar biasa. Kaya ning ngaten Pak, sing golek tekane siji pertama kali rasa. Ilmu rasa. Nggih. Jadi pertama kali ini sing golek wis ketemu rasa. Nek aku kulon di ilmu rasa ngerti. Ngerti jenengan kabeh niki ilmu rasa. Mulane dene rasa iki krasa rasa rumangsa, kula mun rumangsa kok. Nggih. Nah nek krasa-rasa rumangsa ngrumangsani ya tekan ngrumangsani niki. Nggih. Lah nek kula mboten ngrumangsani ora ndek rasa kula. Nah ini rasa jati urip jatine wis ngerti urip jati ngerti padha padane urip boten benten ngendikake penjan wau. Nah ngerti padha padane urip tresna padha tresna karo wadine. Nek Mbah Blangka mboten tresna mboten budi karo Mbah Pur. Dalam waktu siang ini mboten kelakon begini. Nggih kabeh niku berkah ridho izin saking tiang sekali, berkah ridho izin saking simbah, berkah ridho izin saking buyut, berkah ridho izin saking canggah, berkah ridho izin saking bobo guru ingkang sampun sumare utawa ingkang tasih maujud. Ilmu rasa niku kudu dilakoni saka ilmu laku. Tanpa melaku ora bisa ngrasake.
Mula jenenge ilmu rasa niku abot sanggane. Nggih. Perjuangan yang luar biasa. Nggih. Bertempur dengan keselamatan, Nggih. bertempur dengan angin, Nggih. dinginnya malam, derasnya hujan, panasnya terik matahari. Kan kayak niku. Tapi ilmu rasa jadi pancen seneng itu dikatakan gampang bentak-bentak. Oh niku ilmu rasa niku Nggih. Gampang. Ilmu rasa nemoni ya. ngerti sejatining rasa, rasa jati njenengan marang rumangsani awake dhewe niku manungsa sing ina. Mula slamete manungsa niku ngendikane Al-Maghfurah Simbah Kyai Munir Abdullah nang cecekelono kowe lafal sor do pesnolo niku ngendikane Al-Maghfurah Simbah Kyai Munir Abdullah nggih Pak Dini kula sing tau wonten Magelang Nggih. sor ngrasa asor do ngrasa bodho nggih to pes ngrasa apes no ngrasa ina lo ngrasa ora insyaallah niku slamet donya lan slamet akhirat berarti nek wis duweni sor do pesnolo niku ora bakal arep duweni rasa Nggih. keminter Nggih. rumasa bisa rumasa kuwasa mboten awake dhewe niku dhaif lemah Insya. nggih Nek kula mboten nganggo. Wong nek rumangsa bisa gampang kasen sing sombong. Nah, Iku dadi rumangsa bisa sing bisa rumangsa. niki sedulur penake kaya niki Nggih. juguran bareng Nggih. cerita babagan ngilmu laku ngilmu rasa sami ilmu kali laku ngendikane Kiai Semar. Nggih. Ojo dumeh. Nah niki Cek ono tekan waktu ngendi. Nggih. melu wong niku kudune suwung Nggih. Ojo dumeh. Nggih. Pun niku mawon. Nggih. Diojek dugi pundi? Nggih. Karo jambung padha karo Nah, nggih. tentang. Pokoke sedulur nggih Nggih. ora ana urip tanpa sandungan ora ana masalah tanpa pungkasan ning solusine tandang kudu nyawang ngajak tanpa perintah nglarang tanpa nyegah niku terus eten malih ora kudu padhang nanging sing penting murub dadiya solusi ning aja dadi polusi salam pasduluran salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantoro salam dari Kasepuhan bertiga Mbah Pur Mbah Tris Mbah Plangkon salam pasduluran sedunia Nuswantoro Mantap. mantap